Jatilaba. Orang ketinggalan Sikwe Pertelon Jati Barang. Sikwe Cetak Jatuh Makor. Durung upai bonus. Citra Daya. Wis terus terang bae nong. Wong ganteng pertentang. Oh, kayak kita ramalan sopan. Lah iya iya ya. Manis gemuyune gawe ati beli karuan. Wis cocok kabeh karo impene nong. Paji Nanang. Paji Nanang. Sowo dhele lele lumen aja dadah. Pak Haji Udin bareng Mas Rianto, Pak Haji Nanang.
jalan-jalan hutan dan wong beli bener kayak kono. Mas Rawut ora kejagan Mas Rawut yen saben ketemu ning pertelungan jadi bareng aku kulang kepengin ngobrol Kang Rawut namun apa daya hati kaku ayo kalah Kang Rawut iki bapane sapa aja BPJS sih orang papa kan gue duit aku Kang Rawut Mas Liatoro sing duwe jedak jedruk